Iki apa iki? Aku sing iki, Mas. Tuku nandi iki? Tuku nang Basar, Mas. Piroan? 5000, Mas. Enak, Mas. Entuk loro. Iki sekarang iki. Iyo. Apa iki jenenge? Gak ngerti aku, Mas. Sosis. Sosis. Nggih. Ya. Sampeyan piro, Mas? Iku gak apa-apa. Mana sih ya apa rasane? Tak mangan dhisik iki. Iya, aku sing kuake. Nggih. Aja kesusu mangane santai. Enak gak? Enak, Mas. Hah? Sip. Enak. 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 Masuk toko mana enak. Masuk, Mas. Toko mana bangkrut, Mas? Sangat bibit, Mas. Iya. Dari duwe akeh, Bang. Iya. Enak. Rasa apa iki? Enak wis sampean ning tipe lah. Enak. Kamu ta? Monggo. Wis sampean makmu wis. Aku pak. Apa? Wis sampean makmu monggo sampean ning tipe situ lah. Gak apa ben aku lego, gak apa-apa. Ada enggak sampean kurang go. Ah, sampean panas. Mau sampean kurang go, sampean aja. Usah panas sampean gak di omah. Lho gak apa-apa. Sampean sampean Mas. Mau ya apa rek koncor rek. Iya, yes, yes, ya wis. Karo ngono rek. Iya, mangan mangan mangan. Ayo ra Mas sampean pangan Mas, aku gak lego Mas. Lego-lego. Aku duwe omah e, omahku sugih. Sampean gak di omah sakno Mas. Aku iki nulung sampean Mas. Kewajiban. Ayo Mas, monggo Mas. Wis ta. Nggih. Ya, sing cilik iki man ya apa rasane? Ayra, mangan sing gedhe, saiki sing cilik rasane ya apa? Rasane. Engko sampean nincipi nggih? Iya. Nggih, ayo ngek mbujik dosa lho. Iya. Rasane ya apa? Enak, sip. Monggo. Kok cepet men ngrasane kuwi enak ngono. Enak wis, nggih. Monggo iki. Nggih ayo, aja mbujiki gak kae lho. Ya apa ya? Enak wis aja kikir-kikir. Bukan masalah enak enggak ya. Ya Allah. Sampean kok kurang, gak wareg sampean. Nggih. Ayo Mas, sampean pangan Mas, Mas. Gak wareg sampean. Aku nangis lho, Mas. Nangis. Iya, ayo Mas. Gak lah gua. Ayo lah. Aku iki wong apik, Mas. Sampean pangan iso. Iya, aku percaya sampean. Ayo ra, Mas. Sampean pangan, Mas. Ayo ra, Mas. Wis. Ya Allah. Wis mamon, mamon. Tak ngene ya aku ya. Ono kanuk sampean kok mureng-mureng. Gak lapo mureng-mureng. Iya, iki ono gak kae sampean pangan. Panen wis. Iya, ayo ra, Mas. Wis aku ikhlas kok panganan. Ya wis gak apa-apa sih. Iya. Pangan, Mas. Iya pelan-pelan ta nek mangan aja kok susu. Dinikmati. Kok Pak tak pangan tapi seneng tak pangan kabeh sampean. Ya seneng lah. Seneng. Oh iya alhamdulillah. Yang penting sampean warep. Warep nggih. Iya. Nggih. Yeah. Sampean nawari ayo seneng aku. Nggih yeah, seneng nggih yeah. Monggo alhamdulillah nggih. Heeh, sing penting sampean warep. Enak sip. Alhamdulillah ditawari. Nggih. Yeah. Monggo, monggo. Wes sampean. Wes sampean. Monggo iki Mas. Wes, monggo. Wes, wes. Nggih. Wis tamat. Nggih. Ya, bismillah. Bismillah nggih. Sik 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 sik. Monggo sampean nicipi ae. Iki opo sih kita utan dok tau opo sih iki? Kayak kuping gajah kok. Oh, kuping gajah. Wah, enak wis pokoke iya. Tak kira kuping monyo. Ayo monggo monggo. Monggo. Tak kira kuping monyo iki. Mboten. Pelan-pelan aja. Monggo monggo. Aja dimplok langsung sithik-sithik ngono. Ya. Guys, enak apa kok, guys? Oh, enak, guys. Enak, guys. Warnanya buah, guys. Ini, guys. Anak susu ini. Oh, anak susu ini rasanya jari, guys. Kucing gak dikek lagi. Aku langsung diemplok, guys. Enggak, bro. Lo temen dikati umannya aku, guys. Iya. Ya, apa, guys? Jangan sama gak gelap. Ya, iya. Aku padan guyon, loh, ya. Iya, guyon padan. Wah. Iya. Aku padan guyon, loh, ya. Gak cuman temen. Aku ngetes, loh. Iya, aku marah no bengong. Kamu gak gelap. Tak tawani. Enggak. Tak tahu temenan itu ya apa men? Iya. Muntah kak di rumah. Iya. Pas salam. Ya sampai sadar ini apa tak koreti? Lah iya ya apa? Iya. Kalau cemot itu lo? Iya. Ambalnya. Waduh rek. Iya. Padahal aku pengen nemen dong. Oh, ojo ngono Mas. Tak ngiler-ngiler aku lo. Ulap. Ilang ngono iku lo. Ulap otak lo. Apa-apa nggih. Apa-apa. Ngoti lo nara cilik-cilik lo mangan cemotan. Cemotan nggih. Selamat. Nggih. Dentekno. Sampeyan gak ngono, ya Allah ya Allah, tok wis tak tawani temenan. Aku ngetes sampeyan kok. Sampeyan yo sing saleh iku sing saleh yo sampeyan, sing bener aku. Ngono. Tak tawani temenan aku gak bojo. Iya. Ngene lho. Nek wis kadung gak napa-apa yo kebuak sak sampe-sampe apa. Aku iki ngetes sampeyan. Lah iya. Ternyata temu dentekno. Dentekno. Kaumen lah anakku. Iya, Mas. Eh, angel. Angel, iya.
Dedek mana kak? Kak duwe, kalau kak sae belas. Kau mana? Kak ni duwe belas bu. Kak kau belas. Kau duit tak kau siapa? Bebek, kak bebek. Oh, bebek. Anak apa yang nak pasar mau? Sepi. Anak apa? Sepi. Gih. Mainan kau nak? Mainan tembak-tembakan nono gih. Oh, nono tembak. Oh, nono gih enten. Guys, anak kau nak banyak pote guys? Kau nak banyak pote? Gih guys. Banyak iki. Banyak apa guys? Eh, tak cocok pun. Iya, alhamdulillah guys. Gih. Setting, tak no, tak no. Enak guys. Sentak. Gih guys, amun guys. Kau kat sitik kau masih sang. Iya. Kau bater kau. Guys, sih kau nak tahu nak mati nang gini sobo guys. Karu aku. Robir karu yo. Tak nasi. Putra yo. Iya. Iya. Sentak. Samun gih sampah. Kau nak sampah gih pasti ke. Gih, samun canggih ro guys. Karu aku. Karu. Robir ro. Putra. Biar neng pegir kali ono. Nggih. Anake Pak Bejo, Pak Joko. Nggih, Pak Joko. Mbak Kang D, anake Mbak Batak. Batak ku kena papet berarti nggih ya. Loro. Loro. Oh, iya. Sakno. Wis arek ta? Sampun, guys. Alhamdulillah. Monggo aku, guys. Ya, aku sampe tak tawani gak gelem. Iya, Kak. Aja ngono, guys, mata kula loro, guys. Gak nyongkol aku, guys. Peteng iki lho. Iya, guys. Nyongko aku ketemu mana tu? Aku ngetes gimana selamat ke apa api enggak karo aku? Ya api enggak tawa ini tu sapi. Piye tu guys? Ternyata diimplok kape. Oh, sesal lagi piye tu guys? Sesal lagi aku. Pergi kace, kau pengen monyo? Enggak lagi. Oh, pengak sama kak gelem. Guys, kak nyongko aku. Kak nyongko piye tu guys? Bener-bener guys. Ya apa guys? Menurutmu guys? Iya guys. Nawar tambah dimplok kabeh iya, guys. Hah? Iya, guys. Melongso ngene iki aku. Melongso, guys, ya. Iya. Iya. Syukur mangan. Nggih, guys. Ditawari di tes iki arek iki apik apa enggak anen, apik gak mungkin dientekno. Musa apik lho, sak tawani ngono lha iya. Nek tak dimplok kabeh berarti yo. Iya, lah. Nggih, monggo. Ala dek. Sik tak jero Mas Ibu. Loh, mari mangan tawari aku ditinggal. Yo, pre. Tak selamat, tak selamat. Tuh kan. Oh. Ale rokok nih. Wes mari mangan enak. Enak, wis. Rokok. Rokok wis merdeka. Merdeka 17-an ya, urip songo. Aduh. Tak selamat, tak selamat. Tak uu. Tak uu. Tak selamat. Tak emet. Tak uu. Wes dikuat nikmati wis. Nikmati ae, nggih.